anggarannya si gua aku lagi iki lo notal pengeluaran karo pemasukan. Tak gue pirang-pirang korupsi sidik ora sidik iki aku. Oh iya aku mek njaluk alpat karo opo iku. Hele papat tok kok nek sidik kowe ora apa-apa. Kowe ora hayam ora aku kok Pak. Tak kandhani yang aku iki wis gunakno dhuwit negara pirang-pirang iki nggo delok go nggo keperluan. Wes yo cukup dhisik. Operasi sasi ping pindho tok kok. Operasi sasi ping pindho. Aku wis oleh operasi anu paha, paha ping lontok ngono. Aku iki bingung nang pengeluaran ku akeh iki. Kok gak seneng ae seneng nang sasi karo sini iki yo mbahana. Yo aku iki seneng kowe. Ayu ngene iki seksi niki aku seneng tapi kan wes Yo. Piro? Iki sesuk aku yang kalah oleh Kak. Duh, tak semati bolongan sumur iku. Ora cocok. Nek rambutku enak. Yo. Yo tetep piro? Tok e mewangi HM cukup. Wes sak M tok. Yo nek ora gak njaluk. Yo wes engko nangger tak transfer nang gone rekeningmu yo. Tenang yo. Jojo. Aku iki tak ngisi lho, Pak. Aku tak niliki nganu pekerjaanku apa? Perusahaan kesini Iki nang kene tertera 50.000, Mbak. 50.000. Wis ana pas. Wis ana. Jero-jero mau. Iki kok terus dikirim nang ndi? Nang Australia. Nang Australia. Nang Australia 500. Yo. 500.000. Eropa ya, Mbak. Heeh, Eropa barang. Eropa. Bisa niki kok dino iki kok. Persiapno sore. Sebenarnya enggak, wes klop kabe iki ya? Wes klop. Alhamdulillah. Nek Amerika ku nganu ne? Amerika sesok kok, Mbak. Sesok. Iki wes kabehan, Mbak. Wes. Yo. Wes. Tenan lho, Mbak. Aja sampai iki kudune teliti tenan iki. Engko bose mon angamu, Pak Bajo. Pokoknya iki aja sampai salah, Mbak. Kudu teliti tenan iki. Engko direktore ora ngamuk, Ma. Iki mbamen ngamuk anu lha piye wingi? Sensi lagi PMS bu. Iya, wis meneng ae engko nak wingi. Duh, iya. Malah. Wis iki wis bener kabeh kari sesuk dipersiapno sing gone Amerika. Sesuk nang Amerika, sesuk Eropa. Wis bener kabeh, Mbak, ya. Wis teliti tenan ya. Wis mau saya tong kabeh. Iya. Nah, iki engko jarine apa rene? Apa rene? Makane aku iki wis bersih kabeh kok ya. Wis. Halo, Mbak. Selamat siang, Pak. Iya, selamat siang. Iya, ini udah selesai semua laporannya, tinggal kirim ke Australia sama iki sing gune Amerika sesok. Amerika besok nggih. Besok. Butuh berapa galon air? Butuh 10.000. 10.000. Oh.
iki besok Ethiopia kasih yang banyak. Oh, di sana iya, kemarau. Oh, jadi iya, tambah lagi nih ya Pak ya. Ini tambah biasa 10.000 kasih 50.000 kirim ke Ethiopia ya. Iya. Ini galon air. Ini terus mana lagi yang belum? Malaysia. Iya, Malaysia. Ayo, Malaysia. Nanti sekitar 60.000 ya. Iya. Oh, 60.000. Banyak. Banyak ya. Butuh banyak. Soalnya kita kan pergalonan ini bisnis pergalonan harus ditingkatkan ya. Oh, iya, kamu iya, kerja yang bagus. Siap, Pak, siap. Ning kene ya. Iya, siap. Pokoknya kalau ada apa-apa tinggal telepon okay, saya yeah, ya. Soalnya kan yeah, saya jarang kesini. Mana lagi ya? Yeah. Oh, ini ya. Hei, ini iki sing ngurusi iki mah iki. Anak ngam. Bisa. Iki kaya amiku. Ini yang salah satu perusahaan saya. Anak. Bisa ora kaya ajo niku iso ora. Iya, Bu, bisa. Iya. Bisa dia kena dipercaya. Wah, aku paham. Aku salah anu. Alamane ayo. Ya gimana lah? Ini kan membutuhkan yang skillnya pintar. Oh, terus bagaimana? Ini kerja yang gue lakukan. Terus bagaimana iki? Sepurane yo, Mbak, yo. Ya, wis. Bagaimana iki? Wis ora kok anak. Hei, aku lihat dulu, awan kok layu-layu kok. Tidak. Bonus berlimpah spesial Natal dan Tahun Baru Naga Ikan. Dapatkan bonus turnover harian 0,3%. Bonus turnover bulanan 0,2%. Tiket undian berhadiah total 11 juta rupiah. Dan 3 buah handphone Xiaomi Redmi 3. Ayo, pilih bonusnya dan menangkan hadiahnya sekarang. Hanya di Naga Ikan. Alhamdulillah, Mbak Catherine-nya. Loh, Pak, dengaran lo jenengan mulai? Iya, aku mang pas rono mampir lewat. Oh, iya, bucah-bucah, ya. Anak, pengen roh anak mbak ya. Yo, bocah-bocah yo apik, Pak. Piye kabare selir mudamu? Eh? Selirmu piye kabare? Yo, wis ngono kuwi. Lah kok jenengan kok mulai barang yo lapo lho, Pak? Aku pas lewat kono lho mampir. Lah jenengan kok yo eling anak barang. Lah aku kan iki iki lho, kangen tempe iki lho. Engko tolong gorengno ya. Doang iki tempe pesenan kok, Pak. Eh? Karo sampean nek wis di selera ayu iki mbok yo wis wong sampean wis di bojo nom lha apa kok mulai barang. Yo, aku iki wis ikhlas, Pak, sampean duwe selera neh ora apa-apa. Tapi mbok yo wis rasa ngetok nek ngarepku neh, mari loro atiku eling neh, Pak. Aku pangan tempe iki lho. Yo nek kangen tempe kan iso tuku ning ngono apa kon gorengno mbake kae bojomu nom. Tapi kan tempenya beda, iki kan aku pengen tempe iki lho. Lah salahmu dhewe kepengen tempe ngene, kowe luru tempe liya kok. Lah piye wong? Wis Pak, rasa dimek-mek malah kecut kabeh. Dia anak mau rano ketok. Lah anak enggak ya wis gedhe-gedhe ya ana sing ngaji, ana sing les kok, Pak. Iya. Kira-kira tau mulai suwe ya lari anak nek ndi mbok takokno ya ora. Lah piye aku penggane pirang-pirang kok ngerti ngurusi negara. Lah ngerti tugas negara iku diutamakno, Pak ne. Ngene lho, Pak. Aku ki dak wis lilo ah. Bagi mbe selera anyar di bojo anyar sing nom ra popo, Pak.
Wis aku ikhlas, tapi kok kowe ku dhisik iku ketoke apik lho, Pak. Saiki aku krungu swara iki kok namamu iki ketok elek lho, Pak. Alah, omongane wong ora usah dibuku. Ora perkara omongane wong, Pak. Kowe iki ngelola duit negara. Operasi kok terus, Len? Ya, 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 ya,
bolongannya mah gede no ya ini tambah no nyampe tang walau kuno no dan omno mati aja enggak. Sepuluh ribu. Gak sih, Ethiopia kasih banyak. Di sana agak perlu.